aku nek ora nyedak iki ya, mbah. Eh? Rina. Wis pas durung, Mbah. Kok sik urung pas kok. Dereng pas kliwat niki, Mbah nggih. Mas nggih. Sampun. Ngerawoke campur sari ra rugi. Ora rugi ya. Penyanyine ya ayu-ayu, suarane apik. Wah, luar biasa. Apik li? Apa apik nget, Mas? Apa kuwi? Lah apik sekali apa apik banget ngono lho, Mas. Oh. Aku megilan aku nak roh apik li, penget ya megilan. Lah kok megilan? Antuk nugraha ya. Ampun kesupen mangke saking tiang sepuhipun Mas Maiji tegese wong tuane Pak Lurah. Ngoten, Bapak Ibu. Mangke nyuwun nugungan wonten pangkur palaran ilir-ilir minggahipun ngutang putra. Ngoten. Nggih. Niki diteruske riyen ya, Mas. Ya tutukno. Kene foto sih, Mas. Foto sih, Mas. Hambang ngene
sarwa asri serupa Anggi.